Yes, wah, aku jadi bingung guys, bingung caranya monetisasi ora kena-kena guys. Wah, aku arep gawe video, bingung kan gawe video. Video apa? Sing lucu, sing iso layak ditonton, sing bermanfaat. Terus caranya mengatasinya piye ya guys ya, kira-kira awakmu piye ya? Aku kadang ngeluh wes nggawe video ning YouTube wes entek kota pirang-pirang subscribe gur 30 juta. Apa awakmu duwe saran, guys? Nek duwe saran, mbok yo aku disarani. Piye carane dadi YouTuber-YouTuber kondang kaya iki? Aku kerjaku ning kuli, ning proyek, guys. Ning proyek. Cuman aku ndeloki YouTube-YouTube kae sing apa kae? Kae sing oh terutama Atta Halilintar kae. Itu sesi karo Atta Halilintar. Wes keren. Kaya. Aku pengen ngono kuwi tapi ra bisa ngipi. I'm an albatross.